tak warai nyekel mik. Mas iki ketoke kontrol mati sing dhuwur kok, Mas. Piye? Wah, iki pelanggaran. Nggih ngaturaken wilujeng siang menjelang sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usik. Piye? Sing iki ra jawab, Pok. Lah baleni. Ampun ngoten Abu wong jenengan iku ditanggapna ketoprak gratis kok iso. Nyawang blok ora jawab salame kok. Lah iya. Kurang banter. Tak baleni ya Bu ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lah. Nek ngene kan sumbut kalau karo oleh buah ngono lho Bu kok jenengan iku kok iso. Matur sembah suwun kagem Bapak Darto Ibu Supatmi sampun nimbali keluarga besar dari Wahyu Manunggal. Mijil saking Sugihan Banjarjo, Kabupaten Blora Mustika. Engkang dipimpin kali siapa to ya ini ya? Mas Ucil si jago salto yo. Mesti wong kene iki wis padha ngerti ya ta. Wis hafal. Wis hafal, Ini tak ucapin juga buat mempelai berdua Mbak Dini dan Mas Tova nggih. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Cepat diberi momongan, soleh dan soleha. Amin. 2 anak cukup ya yo ya. 2 anak wae. Yo toh. Biasanya programnya ngono. Biasanya banyak anak tuh banyak rezeki. Iku mbiyen. Iku mbiyen. Gak apa-apa jane 11 malah genyang. Karek ngejak bal-balan. Saiki angel. Didukung oleh Rabi'ah Production. Dari Puncak Wangi. Iya toh. Pak Gunus dada-dada. Terima kasih Al Rabi'ah Production. Audio apa ini? Audio apa ini? Sik. Inu. Inu. Lah apa? Ginu. Oke. Aja kok iki aku dipotong lho ya. Kira Winu ngono. Dino Audio. Ya, luar biasa. Tambahi ya Mas ya. Alon-alon. Sing tenang ngono lho. Sing tenang. Iya, alon-alon karo mlaku, Mbak. Iya toh. Mungkin ibunya yang di sebelah sini nih. Bu, nyuwun lagu napa mboten, Bu? Yo mikir sih. Alan jenengan iku ampun kuwatir. Ketoprake sampun dibayari kali Pak Darto. Niki kagem ibu-ibuke gratis. Khusus ibu-ibuke gratis. Ampun kuwatir, Bu. Nyawer gelam oleh. Aja. Lah kan kena nek balik aku angel. Ngedume piye? Lho carane no. Carane? Tugel sithik-sithik. Lho ra payu. Terima kasih buat Bapak Darto, Ibu Supatmi nggih. Sampun nimbali Wahyu Manunggal. Mugi-mugi rezekine lancar berkah barokah nggih. Lu mintu banyu milih yo. Sapa ngerti bar nanggap ketoprak iki rezekine luweh ya Bu ya. Amin. Ora lokak ning tambah kebak ngono ya. Amin. Amin. Mbah, jenengan kok gayam terus Mbah? Mboten nyuwun tembang napa ngoten? Nyuwun gendeng-gendeng napa ngoten lho, Mbah? Gendeng. Apa? Lah iki lho Mas. Ya, yo niki. Niki nek kagem jenengan bayar lho, Mas. Mau khusus ibu-ibu kok. Kok. Mboke Karang Taruna iki ana mboke to? Oh, ngoten. Jam 12 birunya cinta ya ditunggu. Enak iki diaturi apa sih ya, Dik ya? Sak penakmu yo. Sak penakmu. Iku buke ya lagi mikir. Nyuwune sing keras apa? Dalam. Oh, ibu-ibu Karang Taruna. Kasunyatan. Oke. Mau jare jambu alas. Sing bener sing endi? Sampean rene to. Wong njaluk kok ora tanggung jawab iku lho. Mau jare mboke jambu alas birunya cinta. Ketambahane kasunyatan. Modele wong wedok nek dikai gratis jaluk terus ae. Kandhani ya. Ya kaya to. Iku Karang Taruna. Ana sing duweti Mas ya? Anak sing duweti kasunyatan. Anak. Kok dada? Wes ngene. Jambu alas ya.
Cocok iki. Kasus nyatane dada Bu digantos napa? Kasus nyatane dada diskete kecer wong diingi gak budal minggu kok iso. Sabar. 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 Sabar lho ora omah, Bu. Nendi? Ning sawah ngarit. Yamene wis mulai delok ketoprak iki ya. Sing ene penggol omahku iku. Tonggom berarti. Sapa? Nek sabar. Duweti ya Mas ya. Pak Yoga aja mbualas, Pak. Ala sindenku ndak. Saiki dadi glinuk-glinuk. Kandhane angger gayam iki wis ayam mepol iki angger gayam. Modele angger karipan iku lho mangane langsung wah los. Iku susone cocok kok. Susone apa no? Konsentrat. Aduh. Mangga. Wis, kurang halus-halus Mas. Alon-alon. Bojomu tasili. Sabar Bu, tenang Bu, tenang. Monggo Pak dueti Pak. Di demo cah. Sik. Yo kandhani yo. Sabar yen Bu. Walah jenengan kok sing ngono gak sabar kok yo. Aku iso diteladong wong kene aku mulai lho iki lho. Malah ketoprak tak bari lho. Aku ora dibayari. Kon ape nyanyi dhewe kok. Apa nyanyi Bu? Iya to. Nggih. Ajeng nyanyi jenengan. Dalam jenengan iku lho Bu. Alah aku bingung malah. Ketake iku buaya akeh dhewe mbok gayam terus kok. Iya. Dueti Mas. Mas Dagel, ayo dueti. Kelingan manis Pak Yoga monggo Pak. esemi. Jere kelingan rama kemuyune tresno lan kasih sayange Karepatiku bakon dadi bojone sayange wis duwe langeng aku kabato tresno wis kadung tresno nangso yen aku ora kelakon neudu Alon-alon ya Mas ya. kulite ijo saka nanging aku ragu mergo atiku wis kepacut tresno rancakna ya Mas yo Al Rabi'a Production Wahyu Manunggal Dino Audio
Spesial kagem Pak Darto.
waktune ya wis dalu diaturi sepisan maneh ya Ndek ya. Dino Audio, aye. Goyang yo, Rinda. Kimbo. Kakak ae kok otek men mbok iki kakak. Mengitari matahari merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah jauh dalam cinta. Berlayar bahtera Mencapai tujuan nun di pantai harapan. Wih, mundak 100.000 guys. Asik. Wahyu Manunggal. badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cita. Padamu nakoda ku tambahkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah jauh dalam cinta. berlayar bahtera mengarungi samudra, Mencapai tujuan nur di pantai harapan. Salah kowe mandek wae, aku terus golek liyane. badai dan gelombang yang datang merintang takkan merubah haluan cita-cita. Salah kowe mendem wae mas, salah kowe mendem wae. Padamu nakoda ku amalkan cinta, bawalah daku ke pulau bahagia. Beredar sang bumi mengitari matahari, Merangkaikan waktu tahun-tahun berlalu, namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah jauh dalam cinta.